Kian temono le iki. Apakmu kapan kowe lho? Oh. Prayoga dadine ayo ndak derekke mak iya kuku sing tuwa kumalun ngening kendiasa ngapeki kawengku sagung jajahan gula kumopyor pulut sayekti rinten dalu tansah ruket keket alulut pepulutan mangkono candraning kanganing paman sari kahiwanganing swarga dahana lah menika walanipun penengah pendhawuri Sang Harjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi ingkang nedeng anganti keng garapun nggih Dewi Dresanala atut runtut rentengan tansah andon katresnan bawane temanten anyar dasari Sang Dewi Dresanala nedengipun Hanggar Bini sepisanan marma bebasan dapan purun ginggang sarik kelawan keng garwa nalika samono kasaruprataning Jawata ngarga swarga dahana Bathara Brahma sigra Sang Harjuna miwah keng garwa semembah pepadanipun keng Rama palugon lakuning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamomong mewangun manah rahayu
anakku sakarone. Aja kaget pun Rama ingkang rawuh, nggih Dresanala. Nggih Kanjeng Rama. Keparenga kula pun Dresanala ngaturaken pangabekti kula mugi kunjuk. Nadyan kula pun Arjuna iki ngaturaken pangabekti kula mugi kunjuk Rama Pukulun. Ya. Dresanala lan sira Janaka wis ndak tampa. Kanjeng Rama wonten wigatos menapa dene merpekyungyanipun Kang Putra. Sejatinipun Rama kuwi mau mung kepengin sapejagong lawan bojomu Kaki Janaka. Arjuna wonten pengendi kowe ngadhawuh Pukulun. Yen tak wawas sira sawetara wanci mapan ningkah iwanganing swarga dahana kene. Pancene dina sawengko garwamu Nini Dresanala ki mau nedenge Anggarbini sepuh. Mongko wong wadon kang lagi ngandhut jabang bayi ki mau rasane mung tansah kepingin ketunggon dening kakunge. Nanging ngene, Juna pun Rama mung kepingin ngelingake lamun sira ki mau sawijining sapriya. Mongko sapriya kuwi mau darbe jejiban kang ora enteng sesanggane rumeksa raharjaning praja kekudanganipun Rama sira ki mau bisa dadi satriya kang utama ingkang bisa milahake kang aran katresnan lan kewajiban. Katresnan lan kewajiban kuwi mau padha-padha abote nanging kudu bisa pilah Janaka. Yen sira iku mau ketungkul ngandhemi katresnan rina wengi mung tansah nunggoni garwamu kang ana ingkah iwanganing swarga dahana kene. Lirwa kewajibanmu. Mongko kewajibanmu kuwi mau dadi satriya praja ing Ngamarta, ngersa katentremaning praja, rajaning para kawula dasih. Yen nganti kedralung-dralung apa ora bakal tetel jiwa kasatriyanmu. Oh. Dresanala. Nggih, Dresanala. Wadananira nglayung kumalakocan rahnya maratani Kanjeng Rama paduka menika kados pundi Kakang Mas Janaka menika ngrawit manahipun alus bebudenipun king menapa paduka mentala paring dawuh ingkang kados mekaten dumateng Kakang Mas Janaka. Dresanala pancene wis tak jarak, Nduk. Tak sengaja piye bisane garwamu Harjuna lunga saka papan kene. Awit pun Rama bakal paring dawuh kang sejatine. Abot nggonku bakal medharake perkara iki. Nini kawruhana. Yen pun Rama mundi dawuh saka Pukulun Sang Hyang Jagatnata pun Rama kedhawuhan megatake sira kelawan garwamu Janaka. Awit dina iki samengko sira bakal kadhawuhake kelawan Dewa Srani. Oh. Aduh Rama. Kula mboten saged nglampahi menapa ingkang dados dawuh panjenenganipun Pukulun Bathara Manikmaya. Main bumi kureping langit muhung Kakang Mas Janaka ingkang dados guru lagi kula Rama. Nini pun Rama ngerti kok nggih pun Rama ngerti sepira katresnanmu marang bojomu si Janaka. Nanging yen to nganti pun Rama ki mau ora bisa megatake kuwi kelawan si Janaka. Bakal gedhe pidanane Pukulun Sang Hyang Guru marang ramamu. Mula kowe manuta Nini.
Kanjeng Rama. Badhe ya kados menapa kula mboten purun nglampahi. Nadyan kapejana kula tetep setya dumateng Kakang Mas Arjuna. Apa kowe tega, Apa kowe tega nek ramamu ki mau nampa pidana saka pukulan Manikmaya? Menapa paduka tega menapa paduka mentala menawi kula winengku dening priya ingkang boten kula tresnani. Yen ngono kowe wani badha dawuhipun Rama. Kula menika wantun badha dawuh awit dawuh paduka hanjuk wonten ing juranging kanistan. Sedyaning manah kula tumuju dhateng kautaman. Utaminipun manungsa menika setya bekti mring Guru Nadi. Kowe wani karo bapakmu. Ingkang kula wandeni menika sanes tiyangipun nanging tumindakipun ingkang mrajanging beben. Keparang kowe. Kowe bayi mulang karo wong tuwa. Terus ana lho. Gelem ora gelem kowe iki mau kudu pisah kelawan si Janaka lan dadi bojone si Dewa Serani. Yen nganti kowe badha dawuh bojomu si Janaka bakal tak senakake saka lumeng bukur ping langit. Gelem terus ana lho. Terus ana lho. Kowe gelem apa ora? Terus ana lho. Jagat Dewa Bathara bocah iki nganti keweden semabut kaya mengkene iki. Yo. Nini Tresana lho. Sejatinipun Rama ora mentala nanging kepiye maneh pun Rama ora bisa swala nggih. Kanjeng Betari Permoni. Bangsa bodho panjenengan nggihipun badhe kersa dhateng anak kula. Anakku nggih. Jebul Dresana lagi melagi mbobot lagi ngandhut jabang bayi. Aku ora trimo yen to anakku kuwi mau. Rabi entuk rondo sing lagi meteng. Dresana bakal ndak rumat jabang bayi sing ana ing kandhutanmu dina iki ya nggih. Oh. Kanjeng langit kelap-kelap katon lirikinin cangalis risang mawe gandreng batobat bayang jabang bayi wis lair nadyan kok durung ditiwancine biyo jebul bocah lanang to iki Dewa Serani boyongan si Dresana marang Prajaming Palangrekmi utawa ing dina kala mangsa iki jabang bayipun ibu ingkang bakal nglunasi nyamane yo nggih.
sang Kanjeng langit kelam-kelam katon lerkinin sang alis risang maweh kandreng Andra wonten pengendika ing ngadhawuh Wang Bathari iki jabang bayi kang dilarake dening si Dresanala mula dina iki bab perkara patine si jabang bayi iki mau ning tanganmu kabeh tak pasrahke marang kowe enten nanti dina iki kowe beka ora gelem nindakake dawuhku bakal nampa pidalaning pukulun Sang Hyang Manikmaya tampen ana nggih Kakang Pukulun Bathara Temburu. Ana apa Diendra? Menika kadosipun kula kalian panjenengan kedah mejahi dhateng punang jabang bayi menika. Ya ngono luweh prayoga digosek kowe do eling apa ora? Jabang bayi iki mau ora duwe dosa lan perkara karo kowe. Ning kena ngopo kowe kepengin bakal mateni marang si jabang bayi ba kaya ngopo dosa lan gedhening dedosanmu marang punang jabang bayi iki. Yen ngono tak elingake, aja mbok tindake nggonmu kepengin mateni marang bocah iki mengkone. Kakang Yama Dipati kowe iki ngertimu apa? Kowe iki nang kene iki mung gerangan daplok. Kowe iki nang kene iki mung manut perintahing Pukulun Bathara Guru. Ya nek perintahi bener nek ora, coba gagasen sik ro. Wong iki dipikir sing kanthi wening pikiranmu aja sok kotor pikiranmu le kowe le. Kowe sajake nek ora pati penak peh bar saka nggontu wangi sakjane perkara rokok sak bungkus kowe wani karo aku kowe le. Aku ora wani karo kowe ning aku mung ngelingke marang kowe nang kene iki kowe iki minangka dadi jangkeping para dewa Durhandara. Iki perintahing Pukulun Sang Hyang Manikmaya. Apa kang dadi perintahing Pukulun Manikmaya kudu ditindakake. Aja kaya bocah cilik wis sak karepmu aku ora melu-melu kok le. Aku dipecat ya ora apa-apa kok le. Wis aku dipecat ora apa-apa tak melu Mas Gombloh Blitar wae. Ayo bayi iki dipateni, bayi dipateni. Nek trundulu iki kaya ngono kuwi. Manur perintahe wong sing ora bener ya, tak sawange kaya ngopo. Ngatasi bayi wingi sore didak-idak ditempili kok malah mung melorok ae mripate malah joget-joget malah bisa mlaku yo ditenono tak cemplung ning madyaning Kawah Candra Dimuka lakon dadi ndut sibrek kedaba parat.
ugek-ugek sak duli-duli toh mel-mel. Pancene para durhandara kuwi mau gugu karepe dhewe tumindake sasar susur. Ing atase bayi wingi sore sing durung duwe dosa lan perkara karo dewa kok malah dipateni. Dicemplungake ning madyaning Kawah Candra Dimuka. Mongko panase Kawah Candra Dimuka ki mau panase ki mau ora jamak. Kok malah bayi ditemplungke ning kono mandi pangucape Semar Badranaya. Bayi kuwi ora bakal bisa mati dening Kawah Candra Dimuka. Ning malah kowe bisa gedhe. Kowe dadi Jaka Tumaruna mandi sabaling Semar Badranaya. Oh iya, yen kowe takon karo aku jenengku Semar utawa Ismaya ya Badranaya. Semar? Iya, nganggo mbah ngono, kakung ngono. Kakung Semar, ngono. Mbah Semar? Heeh. Aku ki sapa ya Mbah ya? Iya. Kowe ki mau diarah patimu dening para dewa. Dicemplungake ning Kawah Candra Dimuka dimene kowe dadi ndut Siblegedaba. Nanging pangucape Semar mandi, kowe ora bisa mati ning malah gedhe dadi Jaka Tumaruna sing semono gedene. Kowe durung duwe jeneng. Gegandengan dumadimu ki mung saka wisaning geni, mula kowe tak jenengake Bambang Wisanggeni. Jenengku Bambang Wisanggeni ya Mbah ya. Heeh, jenengmu Bambang Wisanggeni. Lah bapakku sapa, ibuku sapa? Iya. Pancene aku ki mau kon ngawat-awati marang kowe. Hek kowe pengen takon bapakmu ki sapa? Galuh kae sawangen sing do nganggo jubah kae sapa? Kae para dewa kae do takonana. Takonana bapakmu ki sapa? Mengko nek dewa-dewa ora padha semaur, ora ngandani kuwi anake sapa, engko do antemana. Antemane ya, Mbah. Wis antemana. Wongko ora kowe dewane. Nggo ngene iki lek balas dendam karo dapur-dapur. Jaka Tumaruna prapta mrepeki marang ulun. Jeneng kita sapa? Yen kowe takon kalau aku jenengku Bambang Wisanggeni, Mbah. Jenengmu Bambang Wisanggeni. Iya. Kowe sapa, Mbah? Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Ana migati apa kowe munggah ana ing kahyangan? Aku arep takon kalau kowe lho, Mbah ya. Kowe takon apa? Bapakku ki sapa, Mbah? Piye? Bapakku ki sapa? Lho, lah kowe iki anake sapa? Ulun ora ngerteni. Bapakku ngerti apa lah, Mbah? Ulun ora ngerteni. Tak antemi lho, Mbah, kowe, Mbah. Ayo. Aduh. Oh. Hati.
Sayana Jaka tumaruna munggah ning kahyangan jenengmu sapa li? Yen kowe takon kalau aku jenengku Bambang Wicanggeni, Mbah. Kowe Bathara sapa? Ulun ki mau Bathara Tembara. Ulun Bathara Yamadipati. Eneng apa kowe prapta ning kahyangan kene le Wisanggeni? Aku arep takon kalau kowe kok, Mbah. Bapakku ki sapa ya, Mbah? Bapakku ki sapa? Lah kowe ki anak yoga apa anak wong tani? Aku lah ngerti kok, aku tekon kalau kowe. Aku ki mau dianakake ning alam donya ki mu bapakku sapa, Mbah? Aku ya ora ngerti. Apa kowe ora ngerti tenan? Ora ngerti tenan. Kene mergane mati. Arep ora kowe ro. Aku ora ngopo-ngopo ora ditekoni sing dikoni kowe sing dikuantemi ya kowe. Kapokmu kapan? Bocah ki mau kayane kok kaya sing diajar dening para dewa mau ya tak sawange kaya ngopo. Buat cekal bakal nyokian kemana lagi nih? Kapokmu kapan kowe lho? Wah, trondolo bosok. Wah, Kakang Yamadipati uri. Aku melayu malah dicekel ditokke karo sing jenenge Wisanggeni. Wah, sirahku dienggo ampuan. Waduh, blangkonku tutup liwet ambyar iki. Mendandake neh angel iki. Ning dasku kotak iki nganggo tutup liwet. Ora pantes iki. Aduh, nek ndelik malah aku sing cilaka dhewe. Sapa wanuh wani nyempalani kelawan para dewa Durhandara. Jenengku Bambang Wicanggeni, kowe sapa, Mbah? Jenengku ki mau Pukulun Bathara Brama. Ana wigati apa kowe prapta ning kene nganti ngantemi para dewa Durhandara dina iki? Aku mung pengen takon bae, bapakku sapa, Mbah Brama? Bapakku sapa? Ulun ora ngerteni bapakmu sapa. Ah, iki mergane mati aku. Kekuatane bocah ki mau ora kena sinangga miring. Wisanggeni. Ing kene marganing patimu tak obong. Lawan geni sak lumbung Bandung gedene. Kobar dadi apeng papat.
mati ngadeg leganing atiku. Sing kandhal nek mati aku sapa? Sarangan genimu tak balekke leganing atiku. Wah. Nganggo Mbah ngono. Mbah Samblek ngono. Mbah Semar ngono. Ora mung marmer wae. Dewa-dewa dolang ngaku ki Mbah Semar. Ha iya. Men sakarepe nek ora ngaku. Terus aku kudu piye, Mbah? Bapakku copo ya, Mbah ya? Ha iya. Nek kowe pengin takon bapakmu sapa ya tak nganti mudhun ana ing Madyapada. Eneng Ngarcapada dina iki. Ngacapada kuwi ngendi ya, Mbah ya? Ngacapada ki ning ngisor kono. Ngacapada ki ning ngisor kono ngono ya, Mbah. Heeh. Wis to manut kelaman aku mengko ketemu karo bapakmu. Yayi Dresanana sajake wong atuwanira rena penggali nyawang kabagyaning pun kakang kelawan Siadi. Malah dina samengko aku krungu pekabaran yen to Siadi didhawuhake kelawan Dewa Serani. Jagat Dewa Bathara tinimbang kapegatan tresna luwih dhisik Arjuna kapedakan yitma dina iki. Mengko dhisik. Oh. Kulatngara sang Arjunas munira kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa. Niran padha kadang iki ning wong lanang mau nggawa keris arep ditamakke malang dadane dhewe kowe capa? Aku Raden Arjuna sumingkira jeneng ridho marang kekarepanku. Yen pengen kowe mati sakalepuning sadurunge kowe lampus dili wangsulana pitakonku. Bapakku ki capa? Bocah ora cetha rembuganmu, aku ora weruh lan ora butuh weruh sapa wong atuwamu. Ora gelem semau tak antemi lho kowe legale. Aja. Ose.
saranan yunsung luhung petah lopo kurang guling elingo solajat miko yen wacana kudu manis yen iki mengko mbok antemi beda perkarane kok ento dijotosi sebabe apa Mbah Cemal menengo sik mergo iki sing jenenge Raden Harjuna ya Raden Janaka. Harjuna kuwi sapa, Mbah? Kowe menengo sik, Kowe tak wene ngerti. Harjuna ki mau bapakmu, Nggel Janaka. Utawa Nggel Wisanggeni iki bapakmu, bapakku. Iya. Kowe aja sembrono kowe. Ndara sekawit panjenipun Ndara Dresanala menika pinulasara dening Bathari Durga. Sasamunipun dipun pulasara, rumaos sakit lajeng ngedalaken putra menika Ndara Bambang Wisanggeni. Ing ngenakaken Bambang Wisanggeni menika kula awet dening para Jawata dipun cemplungaken wonten ing kawah Candradimuka. Gandeng gedene niku saka Wisanggeni, mila kula jenengake Bambang Wisanggeni. Niki anake sampeyan. Waduh, anak. Paka mirah ingsun priyatin waspa gumijel tudha tanpa karya sengkang rinemekan Gusti anak kula nang andungan Lindita aku la ngerti nek kowe lamaku kowe bapakku ora dadi apa Kakang Semar Badranaya saiki ana ngendi Yayi Dresanala Dresanala sakniki niku pun dibaya wonten ing madyaning Projing Parangrukmi nggih negoring Tunggal Malaya badenipun ginarwa dening Prabu Dewasrani mumpung berkebajet Gus sampai rebat ingkang garwa sakmenika ya Kakang murahan tengaraning ngajurit kong maguru kongso setekat yobo
Turangga Hesti berkata ingkang Waja layu sapi ora pangling kuwi sing jeneng Janaka dasar para nyata balik kuwi sapa Patih Yaksa Birawa Pawatih Sunegoring Tunggul Malaya kowe wangune kepengin bakal ngrebut balining garwamu Dewi Dresana lho ora tedeng aling-aling kang sarta aling-aling tedeng yen to nganti dina iki para kawula negara ing Parangrukmi ora gelem ngulungake marang Yai Dresana tak gawe karang jingga ing kene marganing Pati Buparan
Wah. Ha. Ada ya. Putri Dresana Maragagena lewa marang pun Kakang wong ayu. Aku ora sudi nyawang wujudmu Dewa Srani. Aja mengkono to. Sira kuwi mau dadi garwaku. Ora bakal tiba marang parang curi nanging tiba marang kasur babut pun Kakang ki mau Nalendra sugih. Terus dasare anak dewa. Dewaning para Jawata, singa singaning para dewa. Kurangane apa pun kakangipun yen to kumpet tetandingake kelawan si Janaka. Nonton ae bondoku tumpuk matumpa-tumpa, donyaku akeh, gamelanku ae rong pangkon, siji ning Batu, loro ning Gunung Kawi. Nadyan kepiye aku ora bakal nglati marang priya kejaba mung Kakang Mas Arjuna. Kanjeng Pangeran Arjuna kae satriya kang utama ora nate tumindak cidra kang sartanista kaya patrapmu kuwi mau. Apa pancen mengkono ki mau kowe nampik alus marang katresnanku? Aja nganti kowe njawel marang aku, yen to nganti kowe njawel marang kulitku tak beset, tak ganti kulit babi. Kelang rinu Sing tupaku meleng
nampik marang katresnanku. Apa kelakon kowe bakal tak rudha paripeksa? Aku ora sudi ngladeni marang tresnamu luwih becik aku prapteng praya tinimbangane aku ngladeni marang tresnamu. Gusti Kang Maha Suci kang pakan nempokake kowe jodohku apa dudu Mati dening aku. Kakang Janaka. ayo nono marang kridaning Raden Janaka ora bakal aku seminggah laku sisip tanding lawan dedapuranmu Ing kene marganing patimu. Ho. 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 Yo. Ho. Loh. Kakang Janaka mak tugel gulumu nganggo pusakaku Kyai Kalanada. Aku kapok, aku aja mbok pateni. Aku ora bakal ganggu gawe nggonmu bebrang kelawan Sidrasana. Kena tak ugemi tembungmu. Tenan aku ora bakal ngapusi Kakang. Loh. Kayuni Purwasa Jati